Assalamualaikum, halo kanca-kanca. Sadurunge aku cerita, aku arep nembang-tembang tangi turu ngake ya. Tangi turu ku terus atus, ora lali kosokan untung. Robar atus ku rewan ibu, resik-resik patang turunku. Apik to suaraku hehe. Sadurunge aku cerita, aku kenalke dhisik, jenengku Naufal Veda Putra. Sekolahku ing SD Mutua Loro. Kelasku loro Al Ikhlas. Aku arep cerita pakulinan samben esuk. Aku tangi turu. Yuk, aku salat subuh, bar salat subuh aku adus, bar adus aku mangan, bar mangan aku nonton TV amarga aku nunggoni sinau ngentosi ibu kundur nyambut damel. Iku cerita aku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.